Adik, ya tani ibu kok tidak muti lah. Saiki wis ngelamuti tangan dah. Wis seneng ngelamuti tangane adik dah. Saiki tangane ibu bareng kok dilamuti ngono iki piye rak bareng. Ora bareng lah ngelamuti tangane ibu. Adik saiki wis ngelamuti tangane adik ra. Iki astane ibu rak bareng rak kotor ra. Mboten bareng. Adik pun mimik susu sih, mau mimik susu wesan sih. Kok sih ngelamuti tangane ibu? Ya. Adik wes saiki mulai memasukkan jari ra dilamuti astane adik dhewe ra. Munda akali ra. Mimik susu malih po? Damel ke susu malih? Kotor adik. Dikasih empeng langsung bubuk.